Mbak, info nih. Sapa ngerti aku jodoh karo sampean. Cek, tak teko sik nontone sama napa? Kok saya takon weton bareng to, Mbak? Aku golek sing Senin Legi karo Senin Paing. Wah, cocok iku. Aku Senin Paing, Mbak. Emang kena apa to? Soalnya nggo tumbal jan cepet ngono sugihe. Satu gawe tumbal. Ora Nyapa? Tak sodok nangis wing. Lih, piye cahe? Yo ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha ndeber tapi sodok medal. Yo ora disodok malah mancep. Lah wani apa ora? Cakene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa sama itu. Cilik lo malati iso blending wetengmu. Sedot kok gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Halah, tak sedot gentan paling pola. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katok anak nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Nah, 17 Agustus iki asline tanggal piro to? Tanggal 17 ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, pras aku tanggal 30. Ora enek 17 Agustus ning tanggal 30 ki ora enek ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Bentar tak remet tak gedhukno seket gendera iki suwe-suwe kok. Lah wong takon kok. Kowe iki jane WNI apa WNA? Hi? Ya WNI to, piye to kowe iki? WNI bareng kok ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Nah, aku kan takon, apa salahe? Iso sik kan oleh puskesmas, ora dikuaploke doktere kowe. Lah wong ditekoni malah ngomengi piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku yo gak suka. Entuk takok ora, Des? Angsal, Mas. Obat manuk gringgingan kuwi apa ya, Des ya? Malah diguyu tenanan kok enggak suka aku. Sabar. Obat manuk. Gringgingan. Malah ngaget. Tak jawab aku ngguyu dhewe, Jo. Lho iki ngerti apa ora ya malah diguyu ae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek wong aku apotek ngendi-ngendi sak tekoki kabeh ra enek kok, Des. Mangkane teko awakmu kuwi, Des. Gringgingen. Iya, Des. Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang, Des. Cepet-cepet no lawang untuk broso-broso mau kenal pot, Mas. Cepet melawang mbahmu kuwi tekoki tenanan kok malah. Ojo takok aku ngene iki aku gak roh. Lho gak Apa kowe ndelok-ndelok? Lah kok ramen didelok ora oleh. Kudu ana sak ngono lho, nek ora oleh didelok iki. Tantang rapi kawus penggo. Ora wedi. Ndak mur ditantang rabi lho. Lah mbok ayo to. Los. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. ayo. Ngonoan iki, Bos.
Kowe iso apa ora? Iso ta, Gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon Kowe to Le sing gedhe, ayo njajal. Basakno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to Le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to Le sing gedhe. Nak Surabaya iki Ayo. kon Ayo iso apa ora kowe? kon Kowe ora ngerti. Piye to Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, terus Sing piye? lanang kuwi selingkuh. Ha-ha. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Mak Nur, aku sering disakiti wong, tapi aku meneng ae. Biarkan karma yang membalas. Kesuwen. Kok kesuwen piye to, Mak? Lah aku kudu piye? Langsung parani jotosi ae. Lah wonge luwih gedhe saka aku, Mak. Aku ora wani. Kok dadi wong nyusahne Gusti Allah ae iki. Kurma kerme. Lah jarene pembalasan karma lebih kejam daripada pembalasan menungso. Langsung parani jotosi ning nggon ngono lho. Kontan. Oh, berarti ngono ya, Mak ya. Ora usah nggo suwe ya. Ngono. Kok nyusahne Gusti Allah ae. Mandiri sithik iki lho. Zozo, takoni malah ngamuk. Dong ora. Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Nek kawin kaya dene numpak mobil lumprengan. Lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Nah, nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kan ditumpaki yo ora dibayar-bayar. Oh, kowe ngedan kowe iki kok numpak ditumpak. Aku lu wis mandi, kowe ora teko-teko. Awakmu wis siap to? Ya biasanya cah wedok danjane jam-jaman, makanya aku nyantai. Sido apa ora? Ya sida, Sido dolan apa ora? entana sik tak adus. Ayo lek mangkat. Engko nek jajan nganggo dhuwitmu ya. Aku ora didit. Lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jeren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu e. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Ki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Suwe ora jamu godhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu godhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan njaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Kowe ngerti nggak kepanjangannya DPR? Ya tahu lah. Apa rupanya kepanjangannya? Dewan Perwakilan Rakyat lah. Sepele kali ya di sama abang. Ah, wes ngerti kan gue Dewan Perwakilan Rakyat. Berarti DPR itu perwakilan rakyat. Abang lah sebagai rakyat pengen apa? Ya kaya lah. Wes diwakili karo wong iku. Rakyat pengen dolan nang luar negeri, wes diwakili wong iku. Rakyat pengen mangan enak, wes diwakili karo wong iku. Segala keinginan rakyat kabehane wis diwakili wong iku. Cuman sitok lah wong gak gelem mewakili. Apa, Dek? Kesengsaraan rakyat. Iya, lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone.
3 warna. Wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jaren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Aku ora butuh bondomu, Mas. Aku ora butuh duitmu. Sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak, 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 huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi iki lho huak. Nek nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathek nang kaya ngono iki lho. Taombe uyo. Tuku katok kleru klambi, ditumpaki tok ora dirabi. Katok bolong dicokot biawak, bojone uang tumpakane penak. Kira-kira iso apa ora? Hitung-hitung 1 sampai 10. Ngenyek wong pakar matematika. Ora ngenyek aku. Sopo ngerti kepleset? Aku lo rumus 6 kali 9 ki pinter. Aja mbok anggap wae aku ki. Tapi kata-katanya dirubah. Maksudnya? Misale 1 iki dadi sate, 2 dadi duwe. Oh, berarti kata-katane nguri dikei ngono ya? Iya, kira-kira iso apa ora? Gampang. 1 sate, 2 duwe, 3 tige, 4 empek, 5. Apa mau? Ora patek krungu. Jajal balenono neh. Jan medu. Bisa-bisane sembrono lho. Halo Mas. Halo, enak apa, Dik? Mana piye to, Mas? Lah aku nyapa? Boxere sampeyan iku lho. Kena apa? Kok bisa-bisanya ketinggalan di jero jeding? Adalah, lak tenan to. Yuk kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Yuk ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe kok bisane punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sepenting tak saut ngono ya. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lu biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no. Lah lak tenan to. Ya kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Ya ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe kok bisane punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sepenting tak saut ngono ya. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lu biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no ora yo perang iki. Kamu kok bisa tuh pipis iso mbok cepot sakan boxer-boxeri? Lah piye nek ora dicepot yo teles kabeh to. Jane lek mau pipis modele piye to Mas? Ya ora mesti, kadang-kadang kayang, kadang-kadang ya nungging, jengking, ya tergantung mute. Wong lanang nak pipis ngono ta? Ya ora wi aku tok. Lah nek awakmu pipis ini model piye? Alah kok malah bahas model pipis sih? Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja. Pitik kuwi anake akeh. Mudar kowe iki lho, gak iso we. Ayam itu
anaknya pite mana pite ngendok wah wes wah jan pewekok wes pite ngendok ya pite ngendok aku mana lho nyapa aku malah goblok yo pite ngendok ya pite kuwi endoke akeh bodar ki nek kowe ayam itu telurnya Jawa apa horen pitike? Jawa apa horen? Sing akeh Jawa apa horen? Ya sing ternak horen lho Mas. Akeh horen ya? Iya lho. Pitik horen endoke akeh. Bentar kowe. Ayam horen telurnya sing putih apa sing ireng lho arekan. Pitike sing opo? Ae ta. Iso bahasa Inggris ta? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Madu goreng gak sama tegak Raden Janaka. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu karo Raden Janaka. Aku ndek fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mesti Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi prajurit. Wis rasa kokean gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunem tanpa guna. Kakean gunem tanpa guna. Minggira prajurit madu kok rasa sae ke. Tak sasae. Mosok prajurit madu kono kuwi kudu dirayu. Begane kambil ijo, bejane sapa sing duwe bojo, begane kambil gading, bejane sapa sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok, lencir kuning merak ati sapa wonge sing ra pengin melok. Betul Dik Cil, masuk Pak Do. Kowe dikeloni ping pindho dikeki dhuwit pira? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Cash. Dikeki bayar ping pindho 300. Nggih. Halo. Sing kelon pisanan apa kelon pindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikeki pira? Mbah lali ya. Ora mungkin lali, kowe ora mungkin lali. Lali Tanjaya lali, Mbak. Ora enek sing lali, wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya wingi. Keki pira? Dikeki pira aku teko, Des? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikeki pira? 150. Halo. Kowe. Kowe Des. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ portal iki boyoke. Anja. Mas, apa? Iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok guwak pangan misan, dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas.
Gak usah marung kira mati selawe ewu. Kuwi ya lho. Oh iya wis nek no mah. Engko budal karo ki misalnya enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik esuk. Gawak merekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Honda JC tak gawa sama klub misalnya gini dolan gini kaji kadering kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Golek gak ndek rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam aku tak budal sik ya. Oh iya mah, hati-hati ya. Ya ngono, bener. Aku apa takon? Iya, takok ket mau bulet ya jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule katok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok anteng. Apa ngene manis no kok cewek-cewek. Kok cewek duduk ni ra iso. Kok mesti brosot ning jero katok kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anja. Kata-kata kalimatnya wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahurup ngoten pun beda artine. Beda. Lah iso ngono. Umpamane lek contoh jeru ya apa? Dalam lek tambah ka dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk dalam jeruk buah. Garu luku neng sawah ditambah ka garuk kukur wis beda turu lagi lho Pak Sri. Oh iki ya iki aku iki lho sing gak tak senengi ya iki harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok kingko. Wis tuwek Mas anakku siji mosok terima kok kuwan kawin tok koyo Ya apa-apa to yu lagi anak siji lho, isih ger pokoke. Ki terus piye nasibe kok aku sampai mendung, sampai aku meteng di luar nikahan ke sak menika. Mundung meteng yo wis to, kok ribet-ribet mlayu to. Apa kata netizen sak menika? Yuk gimana siapa sing ngawini? Halah rasa ngene bisa. Sementing kan padha penake. Berarti dhisik masak menika bareng ngono kawin ki sak puasmu sak losmu. Oh ngono ya berarti ra bisa. Di wong lanang kok senengane kuwan kawin karo dikon jatah gelem. Ya wis lah ngono ayo ra bisa. Sak ra betaku wis kebut-kebut. Boten pareng Mas. Malah melek kaya kowe. Bokok jarang ramai. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta stok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggap gak gatelen tapi ora katok anak nganggo tenso plastik iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dan kok lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Dia nek tenso plastik iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tenso plastik. Jan medu. Bisa-bisane sembrono loh. Halo Mas. Halo, enak apa Dik? Men piye to Mas? Lah aku nyapa? Boxere sampeyan iku lho. Kena apa? Kok bisa-bisanya ketinggalan di jero jeding? Adalah, lak tenan to. Yuk kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Yuk ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe lo kok bisa nih punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu loh, sepenting tak saut ngono ya. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh.
Ijelalae awakmu iso duwe alasan ora no. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja. Alah, lak tenan to. Ya kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Ya ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe lo kok bisa nih punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sepenting tak saut ngono ya. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no prayo perang iki. Kamu kok bisa tuh pipis iso mbok cepot sakan boxer-boxeri? Lah piye nek ora dicepot yo teles kabeh to. Jadi lek mau pipis modele piye to Mas? Ya ora mesti, kadang-kadang kayang, kadang-kadang ya nungging, jengking, ya tergantung mute. Wong lanang nak pipis ngono ta? Lho ora wi aku tok. Lah nek awakmu pipis ini model piye? Alah kok malah bahas model pipis sih. Pitik kuwi anake akeh. Mudar kowe iki lho, gak iso we. Ayam itu anaknya pitik mana? Pitik ngendok. Wah, wis. Wah, jan pewekok kowe. Pitik ngendok ya. Pitik ngendok aku manae lho nyapa aku malah goblok. Yo, pitik ngendok e. Ya, pitik kuwi endoke akeh. Mudar ki nek kowe. Ayam itu telurnya Jawa apa horen pitike? Jawa apa horen? Sing akeh Jawa apa horen? Ya sing ternak horen lah Mas. Akeh horen ya? Iya lho. Pitik horen endoke akeh. Mudar kowe. Ayam horen telurnya sing putih apa sing ireng lho karekan. Pitike sing opo? Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Bi, basa Jawane angin puting beliungnya apa? Aku ki wong Jawa Roh aku nek wong Jawa makane tak kei pertanyaan kuwi. Nantang cah ki. Lah kira-kira wani apa ora? Nek sampe gak iso, jangan sebut namaku Ula Paman. Ndang iso apa ora? Angin kuwi dadi angin. Ya. Puting. Puting. Lah nyapa bingung. Lah nyapa nggonmu mbok inceng. Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Puting. Lah nyapa bingung. Lah nyapa nggonmu mbok inceng. Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Ya Allah. Lah nek beliung apa? Beliung kuwi beliung lak sing muter. Yo, Jang, gabungno kabeh. Berarti angin pentil muter. Apa mau? Angin pentil muter, Mas. Bayuh kaya apa rasane nek pentile diputer. Anja. Sing dikeloni bendino kuwi loro karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Kaget tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho, sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik kan ora dingeti apa ya pas.
Makane drijine iki lho enek motone. Kok iso ae. Wis to, ora usah geger. Lah jare komunikasi kuwi perlu. Tok telepon marang kading kuwi lek terus setia ya panggah setia. Ya enak bener nek ngono kuwi. Iso entek-entek iku. Lah aku telepon lho numpang wifi nang warung. Basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Asale ora josok nganggo tembung anu. Lah apa? Ayo tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek bringos kok. Ana wae kok mengirung tukul. Dikerok apa? Ayo ben. Wis sak minggu nang ndi, Mas? Nang pantai. Nang ngene kuwi. Mak, renang dong. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah, renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Mengko ndak masin. Wis men, malah ngawi. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Ya terus apa kuwi sing ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Tak apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Jelas ora, Mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku api kok mosok tak ajar-ajar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Kok dinggo nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa. Malam Sabtu. Lah malam apa? Iki kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Is, aku wayah jatah gak aku yang lali. Iso lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lho, wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ra mangkat. Gak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben sesuk manuk tak ketok ben bundrak. Lah nek mbok ketok praya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya ta? Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Iya Pak, kamu ku sesuk penake dimasakno mie ayam apa bakso? Mie ayam wae, Bu. Ojo mie ayam Pak, bakso wae. Soale nang ulang tahun Mbak Supindi ini wis digekno mie ayam. Ya sakarepmu, Bu. Lah carane penake awan apa sore Pak? Apa awan wae, Bu? Ojo awan Pak, sore wae. Nek awan wong-wong jek kerja. Kok takok barang. Lah aku wis mak tukokno kado apa Pak? Batinku yo tak tukokno bareng blonjongku, Bu. Kowe njaluk apa? Soalnya aku lali ya nek sesuk kowe ulang tahun. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan di bojo aku apa ora re, Pak? Nek senenge pakai bojo, Bu. Alah, gedabrus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Madukara nggone sapa Tegal? Raden Janaka. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu karo Raden Janaka. Aku ndek fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mesti Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi prajurit. Wis rasa kok kan gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunem tanpa guna. Kakean gunem tanpa guna, mingkira prajurit madu kok rasa sae ke. Tak sasae. Mosok prajurit madu kono kuwi kudu dirayu. Bapak iki ngenakno kon, pupuk bapak si Odip. Ya apa rek?
Mo Pak urungno mari Pak. Aduh kon iki niru sapa bebekmu gak ngono kon iki. Dadak warek kok tuturane tambah suwe. Angel tuturanmu iki. Wah aku jadi seneng sekolah kok. Lho, sekolah tetep sekolah. Ya wis gak oleh. Lho, gak oleh apane? Bojo yo gak oleh Ya sekolah. diatur lah iso senak kuliah. Ngono lho. Ngerti ya? Dadi mari kawinan kuliah. Sapa ngerti besok kon iso dadi pilot. Lho. Iya ta? Oh, arek kok tuturane angel temen kon niku, angel. Iya, begane kambil ijo, bejane sapa sing duwe bojo, begane kambil gading, bejane sapa sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengen ngetok, lencir kuning merakati sapa wonge sing ra pengen melok. Betul Dik Cil, masuk Pak Do. Alah, wajah filteran lho. Ngelok-ngelokne aku wajah filteran itu Tanah iya lho. wajah tanpa filter yo masih umur 25. Iya, 25 diwalik tapi. Iki yo lek sampean iki bener serius dadi bojoku. Lah sapa sing pengen dadi bojomu iki lho? Iki tes pertama iku sebenarnya sampean iki gagahe transfer C. Ora diomong gagah lho aku ra patek. Durung ketemu aku tapi transfer C ning rekeningku 1 juta. Lah wong golek dhuwit direwangi adus keringet tok, trimo diwahne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kena nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah doro iki lho nek gelem pek. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Anja. Statusmu apa? Dudo. Ada lowongan nggak? Ora enek, lowongan wis ditutup. Anja. Ini parah. Wek dikeloni ping pindho dikek duit piro? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Cash. Dikei bayar ping pindho 300. Nggih. Halo. Sing kelon pisanan apa kelon pindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikei piro? Mbuh lali ya. Ora mungkin lali, kowe ora mungkin lali. Lali Tanjaya lali, Mbak. Ora enek sing lali. Wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya ki wingi. Kei piro? Dikei piro aku teko, Des? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikei piro? 150. Halo. Kowe. Kowe Des. Direwangi adus keringet tok, trimo diwahne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kena nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah doro iki lho nek gelem peken wis. Terus yang ketiga harus mengadakan pesta pernikahan 7 hari 7 malam, mengundang selebriti Indonesia maupun luar negeri. Biyo lah kok ramen. Nggo dhuwit gambar ungkal iki yo piye. Lek wis cocok kowe baru kowe DM aku. Aja kowe ngedabrus-ngedabrus, yo pelit-pelit kowe. Aja yo sampai daftar aku ra seneng wong pelit. Direwangi bendino nyambut gawe adus keringet kok. Trimo diwahne loko-loko. Prei. Anja. Ndang balik to Bi, ndang tak halalin. Cangkeme garangan sing kakean ngombe kopi cup. Mbok halalin emangnya aku haram ta selama iki, he? Yo ae dhewe ben duwe ikatan sah ngono lho. Kok aku tak menikmati masa rondoku yang sedang naik daun nih lho. Lah rondo ya ono yaene ora yo kesel apa piye? Engko nek wis kesel ngerondo aku tak rabi neh. Repot ta ya. Ya wis nek ra gelem tak golek rondo liyane.
Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Oleh musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anjay. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa ning desa nyewa bojone wong angel ya? Ada informasi aku Pak Blok jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapan ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sak ngerti. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek iki lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok seru masaku kok gloko. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik yang nyewa. Lah wis akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapo ra mbok sewa. Ran glogok. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Lu kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang nggak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Mbak, jajal nek iso penjaga telepon kecamatan Kotai singkatno. Oh, mending mbok pakani singkatan nek warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning arep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani yo gelem no. Anjay. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge to, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sik ini, Mas. Yo. Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. Kenalne, aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ning ngono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara ik. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik reyen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol, Mas. Lah wong jenenge second lho, ya mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak dalah gur teko ae lho. Apa salahe? Gayamu takok dalan bayi padang apa peteng. Lah penasaran kok. Makane sentolmu pasang moto. Piye le masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. Tekake takon. Tara yo ora roh lho, tekok yo lumrah. Oh, bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok. Kuwi kan mergo kerja sama, makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tara yo lugu. Sok polos. Lah yo. Bapak-bapak, bapakmu akeh men to, Le? Ya anak arisan apa piye? Pakmu sopir-sopir. Oke. Oh, anu ra. Mohon maaf.
Ibu-ibu. Bayuh, ibu makan nek mik ning gerwandul ngono. Angel to mengercah iki aku. Lah kurang sip Pak. Pada malam hari ini Sing ngarani awan ya sapa? Nek lampune ngene iki jenenge bengi. Dah ora cerdas e. saya di sini Sing ngarani ning Randu Blatung ya sapa? Iki ning ledok bener saya di sini buyut bocah iki. terima kasih. Apa wis dikeki? Durung. Pak Lurah rong ngekeki no. Rambutane ora praktis ae. Lah carane piye to carane? Sambutan itu singkat, padat, berisi. Contone. Contohe lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum acara ini saya buka, terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine Bi, jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine mosok ora mbok waca. 6 PI. Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo irung etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur teko. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek munggahe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing didumi mung dulur-dulure. ireng lagi berang menit loh mas aku. Asline putih orang turunan Cina. Aku nama Cinaku Liceng. Ora. Wah, marga niku marga. Marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng. Oh, Liceng wi kali Kenceng. kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku. Utang padha karo Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak wis ngenae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senu. Terus gitikane jek tuandes. Pokoknya Aku nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Rong tahun po 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Dipijet urut. Alah bodomu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kayak keren. Wis ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng ya diurutke. Saka RT 1 teko RT 3. kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wis ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 kuwi kekne bojomu ae. Dikit tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukokne 2 sak. Ki nek awakmu lah aku moh ngambung.
Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sih ini Mas. Yo, Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. kenal nih, aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ning kono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara ik. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik rayen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol Mas. Lah wong jenenge second lho, yo mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik kuwi. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Sampeyan ki yo ngono. Wis seru nek aku gak duwe apa-apa. Kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan. Sidane dikepruki bojoku. Ya iya, karo ndene adol ngono kuwi ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus, padane bakul sego goreng turut pinggir dalan. Beh, aku iki guyon, Pak Ton. Iya. Pak Ton, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal nek aku rung ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae. Dadi Bang Percet iki kudu senyum saithik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep. Ngapa to Mas kok hewani kok lemes men klentrak-klentruk. Alah bangke. Kesel. Semprawut nek pikiran. Nimet apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? Mie ketok enak Dik, cocok. Tapi nek cocoknya berubah ini ya sego goreng. Ya wis sego goreng gak apa-apa. Nek gawekno. Tak gawekno sik ndani. Yo nang cepet. Gawekno cepet. Tapi ya kuwi ngobengi aku julali ke jatah. Alah, nek masalah kowe njak jatah ping 3 lho. Aku tanggas siap melayani, Dik. Wis tugasku. Gas pokoke. Gini uyak-uyak ben ora kena hipnotis kowe. Ki sempakku dikenekne ya. Ku maskeran. Maskeran iki ngerti enggak, Pak? Pak, maskeran iki sempak iku kudu digawe ki, Mbok. Iki penghantam, penghilang hipnotis. Dadi hipnotis, sihir, dukun, santet barang kok iso kalah karo iki, ha? Paham? Pak, eling-eling. Gini uyak-uyak kok ya. Kuwabe gawonen pokok aja kucing. Ya, wong lila, tetelen kok. Lemari, mari ngono terus keteke, ulone, bitike, wedhuse kabeh kon balik. Sing penting sampe kandhane kucing kon balik. Sing penting aja kucinge. Wong lila, aja lali budal ya. Lek ngene uyak-uyak karo maca mantra, ya. Pudo pajaputaine ngasu, DPR sing ngusi aku motone budek karo bisu, ya. Eling-eling, ya. Wis kintang budal. Kesempatan bersepisan iki kok iso men lho. Tapi eling-eling ya, eling-eling Pak, mari lek budal, eling. Sama gak cinta sama mbak aku sana. Mas, bosan gak mbak aku tau isan. Jujur loh. Lah terus ki apa hubungannya tau Dik pamitan kerja karo ora cinta? Biasanya sama ngene Dek, ayo tuku mie ayam. Kok iki takjak ndak ngenteni takjak ayo. Lali. Lali. Sama ngerti ku senenganku mie ayam sama lali. Wong lali ki wajar to Dik, wong lali ki yo gaweane menungso. Mas gak cinta mbak aku sama gak cinta kok mbak aku. Wah cinta-cintaan mikir gas entek, beras entek, susu entek. Budrek. Terus nak ayah modar terus mama jadi rondo gimana? Dadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to ora enak sing ribet-ribeti kowe. Ya senajan uripe sampean ning urip putih gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya. Alah, gombalemu kiyo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang ngene ra mbladok nguntal, nyekek. Wis to, aku ki pokoke I love you sak kebon tenan ya, tenan. Lah, mur Olympia I love you, Olympia I love you.
Nyatane lho wong lanang ora mbok upeni. Assalamualaikum. Love you sayangku, cintaku. Muah. Salam. Kak Nur, apa tekon aku? Kak Nur. Balah seneng men diundang Kak Nur. Jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak ki kowe. Ya sekali-kali to, mosok mak terus. Ora tau beki duit undang mak. Sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora yo rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh teko mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahe padha penake lho mak. Iki nek babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbek Innovi iki padha penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kok ora bakal Wong lanang iki nurut pasaran, nek wong wedok nurut dina. Nek pasaran enten 5. 5 to? 5. Legi paing wage kliwon. Pon wage, kliwon legi paing. Lah legi ki apa? Lah legi. Legi ki wonge cerdas tenan. Cerdas Pak Susi legi. Cerdas. Iya. Kliwon. Takono wong kelahiran kliwon ki mesti doyan mangan, doyan nyamil. Wis to, nyamil mangan. Terus mari ngono wage. Wage niki ngantukan. Wage ngantukan. Terus wage kelahiran wage ngantukan. Paing iki kuat. Peng-pengan nek nggone megawe ora tahu lemes. Oh, ora tahu leren. Nyambut gawe terus. Lah iki cocok aku lek paing iki cocok. Nggih. Wage no sampean ngantukan no. Terus pon niki wonge koproh. Wis to. Kelahiran pon niki koproh. Berarti lek yoga ki termasuk kelahiran pon. Pon iki. Kok iso pon? Kue wis pirang tahun kue ngerondo tur. Mbok aja nyelok tur ngapa lo Met? Nyelok Ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon njeluk Ririn? Yo kan neng Rin-rine lho, masa celok tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk Rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karena ulah Met, ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena kubur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis 2 kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin meneh iku tur? Wegah Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kue iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi sem. Gowo kopi sesuk. Pomo ning mahku tak susoni, Pak. Lho. Iso pomo ning mahku tak susoni piye to? Maksudku kan ya bakal kopi. Pingkat nih pancen ketok jahat ta iki ya. Iya. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Modele kok ndondok kos-kosan ae. Kayak delivery order ya. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Bu sapa ora ngerti. Bu sinten jenengan? Bu Abel Pinkan. Bu Abel Pinkan. Aba Pinkan. Oke. Rumahnya mana, Bu? Rumahnya bawah Gunung Budek, bakul kopi. Gunung Budek mana ya? Gunung Budek ini? Tanggung campur darat. Aduh kok gini. Pirang menit, Bu? Mbak, jajal nek iso penjaga telepon kecamatan Kotai singkatno. Wong bendino pakani singkatan nek warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dihubung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning ngarep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem no. Anja. Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan ka. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada.
Oh. Nasi. Nasi? Ya, kayak kue nek turu. Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kira tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine tuh. Jaremu piye? Guyonmu lo marai nyaman. Guyonku nggarai nyaman. Witing tresno jalanan kulino nih lo malih sayang. Aku juga sayang. Tenane. Sayang, aku bojone uwong. Trai dulu kok jaran. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku nak tem PLN wis. Ha iso. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocane truk. Lah ya tulisannya nak teruk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kenapa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi? Iya, kayak bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mau Kenapa? nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Pak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Nah, tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iki tambah akeh sing kobong. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kenek. Anja. Saman kok pinter basa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo make ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh, iki lho anak jujur, gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa, lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, Pak Mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Apa iki sing arane janda pirang? Masalah iki lek tak pirang ki regane rada medun lho. Lah mosok guru-guru rambut iso banting harga. Dek banting aku. Tak ireng to. Beh, ora nek rego blas. Lah wong-wonge piye to leh nyawang? Wong alami mosok ora nek rego. Dek saiki kan mayoritas janda pirang. Yo cuma manut kancane duwe pedoman dhewe. Dene ki mosok pirangnya regane tawur. Mundak. Awakmu jane manis nek rambutnya ireng. Engko coba aku ki arep tak ireng kok dilek anu dikira perawan. Ya mosok perawan ora didelok kok rambute. Mangsa aku glokok jaran. Pirang ya ben. Ini parahnya. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambut rasi kuwi. Jare sapa?
Dibukane yo ngaceng sendika dawa lho. Lah tarah normal lho. Macam-macam karo lubang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul mitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngin. Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wis ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 ki kekno bojomu ae. Dikit tuku brambang. Tenang, dek iki wis tak tukokne rongsak. Kene ra awakmu lah aku moh ngambung. Ojo mateni pasarane perawan yo, Mas. Dek kapan aku ngomong ngono kuwi? Masa angger muni janda semakin di depan. Tara senenganku rondo lho. Rondoe mau wedhu kok. Diwolak-walik lho panggah jos. Bojone wong semakin menantang. Ya ora nek bojone wong. Rusak pager ayu, mboten pareng to. Tapi nek karo rondo aku maju ngarep dhewe to. Hidup rondo. Aja ngono to, Mas. Janda beneh lho. Ayo, Dek. Cinta rondo sing kae. Pitik. Pitik. Padahal hurufe P I T I K. Kudune maca pitik. Nggih, nggih pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur nang kono kuwi. Iya. Dene wong Kebumen APKP jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge O nggih Pak nggih. Sarwa nganggo oh, iya. Upamane tenggane kula jendela, meja, mejo, sega, sego, kontal, mencolak. Biar blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kayakku. Sing blusukmu tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kayak. Halo cah elek-elek yang saya hormati. Eleke tapi manis. Aku pengen takon ya. Gaya narep takok dadak nyak elek barang. Aja marah, aja emosi sik to, aku tak takon sik. Iya arep takok apa? Kowe nek tuku katok dalam kurung sempak. Nyapa? Kuwi awetmu pirang tahun to? Lah ya mbuh. Wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal ki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol lho. Aku ki ora. Aku ki bare ndek iki tuku sempak ki. Bare ndek iki ya. Iya. Kan dari dino Senin aku tuku sempak. Ya saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu terus piye? Aku meteng, Mas. Lah, meteng kok ngomong aku iki apa urusane? Tenane. Lho kok iso tenane to? Yo tenan, Mas, mosok aku acting. Lah kok wis mbok tes kehamilan kok iso meteng. Wes tak tes kehamilan, garisnya 5, kayak gak terima meteng, muteng aku. Alah, paling kok koyo meteng karo Wito kuwi. Kok so karo Wito to, Mas? Mas yo karo sampean, Mas, sampean tok sing maculi sawahku. Lah piye wong aku ora rumoso ngetengi kok. Pokoke iso kudu tanggung jawab. Wegah men tanggung jawab wong aku ndek bojo kok. Piye lek ngomong kok aku karo bojoku? Yo mbok piye carane to sampean ngomong ning bojone sampean kok aku wis kadung ngisi ki wetengku kok ngisi yo dientoke meh kok bingung. Ayu tapi ra ndek bojo, beyuh leh melase. Yo. Wong trek kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo trek. Penting sehat. Ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kalau ting kluwe cek murah-murah kita ki. Mosok selawase arep tumbas.
Tumbas nanti bojone tumbas. Iya nek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono iki disilih. Sedelono pira entuk ta cakok yo rumah sakok gak grek jaran. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Yo lek ayune ora lho. Iki nggih filter. Jane ora filteran yo blegados aku. Makanya aku ki filteran barang blegados ora nek ayu. Endak sak menika. Ning lek ra di bojo iya. Lah yo gek ndang golek bojo ngono lho. Yo coba banter-banter cocok rumah sakok. Lah aku mau piye mbok Aku contohnya mbok Kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? Lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenane belum. Lah iya apa ora? Apa nek wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis ngene apa ya nek? Ngene iki apa? Saiki padha-padha wae. Oh, kowe mek iso duwe nyenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok endi? Cepete lawang ya. Kowe nek menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya. Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. Jangan malah dutek aku kroto. Orang enggak aku ning ngomong iki, kroto. Cukup. Lah yo mbah wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal ki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol lho. Aku ki ora. Aku bareng ndek ini tuku sempak ki. Bareng ndek ini ya. Iya. Kan dari dino Senin aku tuku sempak. Lah saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye no? Paling nggonmu landhep paling. Ngono tips beno awet celana dalam iki piye ngono lho. Kowe mudeng ora pertanyaanku ki elek-elek ya. Aja wis elek gak mudeng iso tak mod dasem lho engko. Kowe tuku sempak seng. Jan wawet wi, kowe arep polah kaya apa gak bakalan jebol. Anja. Dek, Halo Mas, aku arep ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to Mas. Tapi aku nggak gandeng, Dek. Lah kan sing seneng kowe aku ora. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas? Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Ngomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kok cah cilike mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih iki model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang mek gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang melek kualitase. Ngono lho. Lah iki lho apa wis tau weruh nggonku ye. Kok muni elek iki. Wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Bang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik.
setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah tenan iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Oh lanang-lanang kecil. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja. Bangsaku, contohnya mbok Kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? Lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenane bro. Lah iya apa ora? Kokone wong meteng liwat terus akhirnya masake nuntis ngene apa ya nek. Ngene iki apa? Saiki padha-padha kowe. Oh, kowe mek iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok endi? Cepete lawang ya nek. Kowe nek menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya. Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah dutek aku kroto. Ora mbak aku ning omah iki. Kroto. Cukup. Dek, Halo Mas, aku arep ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to Mas. Tapi aku nggak ganteng, Dek. Lah kan sing seneng kowe, aku ora. Gaya nempe urun kuping. Kowe lo sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang melek kualitase. Ngono lho. Lah kowe iki lho apa wis tau weruh nggonku ya? Kok muni elek iki? Iki wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan ya ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah tenan iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Oh lanang-lanang kecil. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir? Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kok cah cilike mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lo sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang mek. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran Mas? Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu amba? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpok. Ora ngerti aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke yo mengkurep. Ayo.
Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tandingi. Emangnya tau roh bathokku. Aku ki semelange nek mentok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok duduhi. Ha iya. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Mas Enteng Rupiah kok malah aku waduh. Wah, bingung. Wegah apa? Ya gelem. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho ning jero nggone lho sapa sing ndelok. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Ki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok nggo ngelapi, Mas. Ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Kate njaluk tolong apa iki? Kula badhe njaluk tolong soge tapi kula males nyambut gawe, Bu. Males nyambut gawe kepingin soge. Yo gak iso le. Ndek kene iki nggene pelarisan pengasihan, lentrek, puter geling. Lalek soge tapi gak nyambut gawe. Gak iso angkat tangan, Bunda. Wong Bunda dhewe iki yo nyambut gawe. Mbok kira iki Bunda bendino ngene-ngene. Melek adengi kaya apa ya golek duit dapat apa Bunda iso ya Bunda lapo buka praktek pedukunan meneng-menengan Bunda turu-turu duit teko dhewe gak iso le ngene ku le kudu kerja mulai wis kerja nyambut gawe Bunda iso ngekeki pelarisan ya wis kan iku rupamu kaya juwet gak gelem kerja kok dadi apa masa depanmu iki suram iki Indonesia lah kok ngene kabeh pemudae kerja iki tak delok kon iki duwe bakat ya kecepatan tangan nyopet gelem nyopet Manur aku ingin nang warung tuku sampo merek Sunse lah bakule tampung kok ngamuk-ngamuk piye Mas Anu Mas tolong sampean Sherlock omahmu nggih Mas yo lah nopo to Mas kok takon omahku arang iki apa cici-cici tak iwangane bakule tak iwangane ngeplaki sampean lho lah kok malah meh mbok keplaki to malah aku ki wong takon kok malah kok cek sadar ngono sampean iki wis sajane salahku apa to malah aku ki tuku sampo merek Sunse kok iso kuwi ngono mareke Sunslick ora kok Sunse ngono ora oh alah beda to Mak tak kira ki Sunse lah untung ya Mak ya lah kuwi untung ora digerbek wong akeh ya wong yo ora ngerti kok Mak Sherlock Mas Sherlock saiki tak gebukane sisan sampean karon cek sadar. Dik nek awakmu diwehi nikmat no piye? Tiga nikmat tak nikmati. Lah nek diwehi cobaan Tak lakoni. jijingkas. Nek diwehi aku. Tiga sampean. Tak syukuri, Mas. Yes, masuk. Ngeteh sayang. Oke sayang, aku tak ngopi wae. Iki kanggo bapak-bapak emas-emas. Nyapa? Aku arep takon. Arep teko apa? Ngopo kok hobi ngopi neng warung? Ngopo? Rasane sing beda. Padahal bahan kopi kita, guys, rak ya padha wae. Ya padha, tapi beda sing gawe ya beda rasane. Kopi gula karo banyu panas. Wis seru. Ngopo ora tuku kopi karo gulane terus gawe neng omah? Lah iya. Kok kudu neng warung? Lah nek nang warung ki kopi karo gula lho takerane pas. Mulane nyampleng karo leh mbagekne ki nyenengke ngono. Monggo Mas diunjuk kopine. Lah nek nang omah ngelungne kopi ngene karo nyentak. Endi iso ngrasake kopi? Ya pilih nang warung. Anjay. Ronda ya diopeni to Mas. Ya diopeni diragati barang piye wi? Ora mek dilaran ya lho. Nemu karo kondi wi kaya roh-roh. Nek sekirane ora kuat to.
Mundur ah. Nggon kuwi tak setel maju terus ora iso mundur. Ganti liane, ganti liane. Ganti liyane piye maksudnya? Soke tenan piye? Lah kuwi parkiranmu piye kok antri barang. Lho kok jaran. Ya terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Tak apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Bilas ora, Mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini Papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku api kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak eman-eman to manggonku. Kok dinggo nutul ana rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Terus sing jenenge laki-laki perkasa ya apa ya terus banyu nutal-nutul ana rene ngono ya. Cek banget loh kamu ini. Malah pipi. Serai senaro tato sing gambar kodok ku ya.